Oke, Rek. Kali ya aku atene ngeprank Febri. Ya jelepe yo, imane dhek kuat apa ora lek delok aku bengi-bengi ini doan dan kayak ngene iki. Oke. Stay tune, guys. Masa aneh kapan lebih lima sih nggak mau mau besok ya besok isu lo morning sex nggak sih atau hari apa sakit ini gara-gara ngombe mangan urang weng kayak biduren astagfirullahaladzim wiki wendengi kerokan ini biduren wiki rasa seneng ngombe bocah kayak ini. Yo seneng rasa seneng nggak terus kok ngomain aja mentar-mentar udah meledes lo hore kurang gede ya tapi eh kurang gede terus aku liat nih anu apa tawon antuk nih bengkel wonteng melentung sih lagi kaget aku inget tak kerandun lo kamu landun apa ini gini ora tapi ya landun lanang kok eh layon nih kok isan nih ya susunya gede pada kue pikiranmu andun aja ini apa aku selalu ternyang-nyang gede ini gede jeleh aku ingin ngerasain andun-andun sisi tau tak abeknya randun lho bocah kok andun-andun terus turu ngantuk ya aku kesel gede ini wis pengen hei hei sebron lo ini pusok pusok senggol modot senggol saya ini modot ya masamu aku jadi yang mana-mana kucing cepat igrih nih rati badok goblok. Oh iya tau keloren. Ayo ayo. Kau ngerti petok pitek keloren lah. Saya ngubeng-ngubeng mainnya tinggal nukel. Ya kau kau yang nawi. Masa.
Sejat. Tapi kau wasal boyo uwa digrupuk wong sak RT ya. Ya we iki lek pas sange ae aku selalu ene gantian aku sing sange kowe ora ene ge aku. Sisi andune tak jaken lu. Ana ngene iki. Obat kontol kowe san iki. Mbak anu gede apa? Cili lah lah. Kok kowe ngerti? Gak ngerti aku. Kok ngerti? Orangnya longko. Ndek iki pas nguyui TV PS-an kuwi lho ngerti ku aku. Lebatin ku metu banyune manuke ora enak aku ngono. Tak ilangi ding ilangi lingi. Ora ketok meneh wong ngene nemu koyo badutku to. Iya. Medeni wong malahan kowe ngene kok sunder bolong. Ora wae iki dalam rangka apa? Sesuk 17 Agustus saya. Pengin ngrayak ni sing merayakan 17 Agustus iku dene upacara bareng-bareng. Ora kok terus wong loro duglak dugling. Ini gini. Ora enak jenenge merdeka bareng-bareng iki. Lah piye? Salah ya. Yo merdeka ki bareng-bareng goblok kowe iki. Yo perang mosok ijen. Perang opo nek? Ya tak keloren, wis biduren, kumat. Penyakitnya kumat, mesti santri kira tak ombeni opo-opo engke. Kowe dosa lho ya, dilaknat to lho kowe. Dilaknatnya apa? Ya tidak memenuhi anu apa? Syariat Islam. Ya iya. Opo? Nah, sing ngene iki wong lanang njaluk wong wedok emoh kuwi lan gek dosa. Lah iki aku golek pahala dosa iki wis. Lah berarti kowe tambah pahala. Tapi nek sing lanang kesel ya ngerteni soalnya mau kowe iki wis ping 15. Nak man ping 15 karo sapa? Karo kula ngrasamu ping pira? Mungkin nek ping 2 morning sek ambek disek ngonoe. Morning sek disek. Opo? Next sek. Oh, next sing. Nek malam goblokmu lho. Wong nak bedino mangan sabun ya ngono kuwi. Dewi gak siap. Car Free Day Dewi libur, libur. Lah kok bedone enak ae pemutih kae jenenge day cream night cream. Lah utang kene enggor pemutih tok ae kok. Aku mau bertemu pemutih selangkangan lho ya. Terus selangkanganmu terus becek apa ora? Ya putih kok mah glowing kok. Kowe gak pengen nyoba gak? Gak. Jajal lo selangkangan, jajal ki wis hati wedhus. Koyake kok andengi pijat cah nom hamburger. Oh. Enak hamburger. Hamburger. Kowe iki sok medeni wong ya sis. Iki wong wedok kok koyo ngono santik kuwi kateren kuwi jajal yo yo. Wis tak cokel lho matamu. Aku wis ya kowe ning paling jaba kono ana wedokan ku motong prilak-prilak orang ngasih kedep. Eh tak bojone dhewe kok ngene iso dilo. Ah wong wedok kan golek sensasi anyar to ya. Wong nyawang tok e lho, ora nyapo-nyapo e lho. Maksudmu piye? Nyawang tok wong sekedar memandang. Nak ra didelok kuwi mung basir. Nak ra di oh ngono. Iya. Piye lho ora rezeki lho. Oh berarti aku lek ngerti wong lanang berarti saiki bebas. Apa wong lanang kok dituwa-dituwa ya apa ne? Ya bagus e ya. Lah bagus to ora manuke cindike lho. Lah lek kowe ngerti wong wedok. Ya kena mantep wong e. Pri. Ora. Ya tak paten tenan lho. Lah salah ae wong mbok gedhe nek susu tae bokong ora. Puasnya aku. Puasnya apa ne yo? Ya makane olahan bokong ben gedhe. Duh olah tak rajang-rajang sama sane kikil. Ya apa ngono kuwi? Jare kae dipijiti se. Ben melanuk-melanuk ngono lho ya. Ben kaya ondi-ondi sing isuk-isuk kae lho. Ora wae iki. Ya Allah. Sik. Tak japanane ben ilang demite. Pok-pok galipuk ada sabun jeneng cepuk dalan boy jeneng bau ngalio munduro ngalih sing adoh wis. Ndri. Dri. Kala itu lo. Apa sih, Fer? Anjir aku ini kok. Nah, iku kok ora biasane ndak turu bengi-bengi kok sa. Yang ndang ya kan iki. Iki jam piro? Jam piro? Deloken. Lah, cek jam 09.00 kok
Lho, wis bengi. Kok jam sore. Ayo nanya. Aku kesel. Manuk iki mau pikir rudal kok iso tembak-tembak terus-terusan. Lu rudal kayak yo iso leren barang. Hah? Hei, kok iso ngegek gitu iki? Lah maksudmu piye? Tak teri aja budal dhewe. Atuh. Eh, tak dol kowe. Kowe siswa edan kowe iki. Dol tuang ngegek dhewe. Ayo. Aku ora entuk bati yo mending aku sing dadi calone. Ayo. Ayolah ning ndi to? Aja ngono kowe to. Leren sik, leren. Hei. Kandhane kuso kok sendol modot kok senggol sithik modot to. Nek modot aku kesel. Larake murah patek bagus saya jual mahal meneng aku. Wis tak metu ae aku. Ning ndi neh? Halah aku ning ngarepone payu neh. Aja dhewe. Nyapa? Kang tak terneng mbok menawa aku entuk bateri kok. Iya, mau bagi 30% kok aku mek 20% tempe kes dawel kowe sing sugih. Tak akan aku calone to, Bro. Ora wis ndang ndang ayo nak jalan ndang nek. Tapi aku mau lho nak ning mbur terus kowe genten sel aku. Aku tak meroi dadi ae. Ya. Ndang to. Nyapo nesu. Nesu, nak nesu raine mlumpuk. Kok tak metu ae. Areng ndi? Metu. Metu ning jero apa ning jaba? Ning jaba lah. Njur apa enak goblok. Emang kowe nek tak ning jaba ora iso. Eh. Jeng buka aib kowe iki ngawur ae. Sopo kok aku tak sing ngerti. Kowe areng ndi? Metu aku mbayar arek. Ya wis ra popo golek sing sugih ngon transferane ning mlebene ning aku. Kuwi ning ndi to jane? Lah ngene iki ora aku sing setruk. Lah aku sing setruk bojone dadi dol. Sopo sing dol? Lah kuwi ora. Lah kuwi pamit marang ndi? Saka tempat lah, lah kuwi gak gelem. Aku tak ning sore ngangkringan ambek golongane anu yang nyandun. Wis dah ana, akar turu. Selak. Kesel ngapa? Dua alah kok jaluk bareng nemplek-nemplek kancane lho iki nak ning arepe kanca e ketok semugih. Heh, kapan aku semugih? Ora ning arepe bojone dhewe kere. Dah ya alah wong wedok modal cangkem tok entuk dhuwit. Ya ngono wedok-wedok oke lah lek aku tuku SS ngono e piye mbayare? Utang sik. Ini kok pral? Iya pral aku utang sih lho kok lama lah, ya wis bayarnya kentua ya oke aja gelem, kan ngomong aku sih lah dia ada yang ketewi ya kelarangan lo yang kayak anak gratis ya wis tenan? Aja kewambleng nih sak bapakmu yang ngomong lahan kok malah bos saya baik? Oh iya nesu apa orang? Orang, entah dulan, tapi gue jam 10 udah mulai gak jam tok. Wah, dandan kaya wong turu ardulane kok gayane memeti kaya pitik ae. Aduh. Tenan ra ngajeng, Oyang. 15.